Hayung ger. Ya. Oh, awas, boy. Ya. Ya. Wah. Yo. Iya. Ya. Oh. Ya. Oh. Oh. Ya. Ya. Oh. Wah. Oh boy. Iya. Ya. Ayo le. Yo. Asya. Ya. Iya. Ya. Oh. Ya. As. Ya. Ya. Urangga Sadraseta. Ya. Ya. Sang pelopor jaranan campur sari. Ya. Ayo sa, au, ta, au, iya, oh. Ya. As. La. Ya. Ya. Bismillah. Again. Au.
lagi kantrong ra peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen parang nuklir nah tiana lagi bokek direwangi retek utang tangga jarene wasodo apa-apa duwe wong loro iya wong yen lagi kapikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyanangi ora peduli lagi inflasi nah tiana ra duwe duit direwangi kredit jarene wajodo apa-apa kudu wong loro irong bangir duweke sapa de irong bangir ya duwekku lambe tipis duweke sapa de lambe tipis ya duwekmu mas janggut nyatis duweke sapa de janggut nyatis ya duwekku bangkeane duweke sapa de ya duwekku iki piye de weke sapa de mestine ana sing duwe iki piye de weke sapa de mestine ana sing duwe iki piye de weke sapa de mestine ana sing duwe mas piye weke sapa de mestine ana sing duwe lalalang haeng Tito Mbak Nisa ayo mise iya wong yen lagi kantrong ora peduli mledose gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen parang nuklir nah tiana lagi bokek direwangi retek jarene wos jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyanangi ora peduli lagi inflasi nadyan ora duwe duit direwangi kredit jarene wajodo apa-apa kudu loro irong bangir duweke sapa dik irong bangir ya duweku lambe tipis duweke sapa tak ya lambe tipis ya duwekmu janggut tipis wae sapa dik janggut nyatis ya duwekmu bangkeane wae sapa tak ya bangkeane ya duwekmu iki piye dik wae sapa dik ben ra barbar mestine ana sing duwe iki piye dik wae sapa dik mestine ana sing duwe wis enek sing duwe siji iya Ya, awas, iya. Oh, yuk, ya, jos. Turangga Satriya Seta. Ya. Oh, ye, yo, ya. Yuk,
Oh, ayo Totito, semangat yo le. Ya, yo, yo, ya. Oh, ya, oh, yo, ya, boy, yo. Yeah. Ya. Oh. Yeah. Ya. Yo. Yeah. Ya. Nope. Goyang sedikit Jos. Ya. Goyang sedikit Jos. Ya. Goyang sedikit Jos. Yuk. Jos. Yuk. Jos. Yuk. Ya. Jos. Goyang sidik Jos. Gambaran tadi gabon yang ada coba.
Oh ah. Yeah. Yeah yo. Yeah. Yo yo. Oh ah. Yeah. Oh. Oh. Goyang kiri goyang kanan, serang turun satria setorega. Kembali berhibur bersama Turonggo Satrio Seto. Ayo goyangannya Mbak Nisa. Nalikane dek jaman semono tresnamu satya lan tuhu anane mung tansah ngalembana jujur ora nate citra mula aku tansah angi bangi tresnaku kina mati ora ana lintang kang sumunar amung ndika papujanku sliramu pamit tugas ngayahi mrerayu ning sesambi gon kumuji karya basuki sok kapanang gonmu bali patang dadat rasane atiku barang kaprungu kabarmu nyatane sing kontur menglah yangmu ora liya kena godhong yang si pijas yuk Oh, ya, as yuk ya, awas.
Apa wis ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku wis ganti talang katiga nanging sliramu ora kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng kanya liya suci rambut joko malah beplencani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu nadyan apa jroning ati marga aku ramelu duweni lilo atiku wis lilo nadyan batinku kelara nanging aku ra kuwawa marga atiku kebaca tresno Ya, ya, ya. ya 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 awe ya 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 Iya, ya. Iya, oh. Ya, ya, ya. Ya, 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 yuk, ya, iya, iya, ya, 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 ya. Kyoto mandang anggembrang-gembrang ana pelang grolir singolodra kridaneri sang raseksa ana baak muntap-muntap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pegatan sah mulat lir ngujiwat sang lumangsa mangsa rebah pasulayan oh ayo le iya ya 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 aduh aku tak tulung ana bapak
Yoto pandang anggeprang-geprang ana agrulir sing ngalopo kredane ri sang raseksa ana muntap sarwilo papat anyaket-nyaket sang paketan samulat lira kuciwat sang rumangsah pangsarapa kasulayan Oh ya ya Ayo nduk nduk le. Ayo le. Au. Pas nah. Ha. Ayo nah. Nah. Nak mau. Nah. Awas. Ayo Abah Jember, Abah. Au. Hello. Ayo Mbak Anissa. Iya. ayo Mas Tito Ayo bintang tamu kondang Mas Bekti. Ayo. Iya. Iya. Rembulan lintang srengenge hamadangi jagat saisine binarong swarane paksi nggugah rasa ndutut ati nawalau wis tak waca hatiku saya kerontor surasane gawe cuwak sliramu te gomerjaya tresna saiki ngerti karepmu yen sliramu arep misah aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal langon jati sliramu putra Nalendra yen to aku anake wong sudra
nawala kang kebak wisa aku kowe kudu pisah tresno saiki ngerti karepmu yen sliramu harap misah aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal angon cati sliramu putra nalendra yen to aku anake wong sudra nawala kang kebak wisa aku kowe kudu pisah tresno ayo Mbak Nisa monggo Gene menika katur kadang nem kula nggih mijil saking tlatah Panggung Rejo nggih nggih kalian Mas Bimo nggih bakul pitik kadang kula nem nggih kali Pak Wito Kompor ringin pitu nggih ampun kesupen Mbah Kayin nggih kek selamat ya YouTuber kadang kula sugeng dalu nggih kene menika katur panjenengan sedaya kene menika katur Mbah Trimo Sumirat kuning seminar Surya waya sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Grempet miyat dalan besarapan baru melaku alon-alon gumragange swara mesin saya kaprung banter ngajak rerikatan ing pundakku aku senden atis titis rasaning tias ing sadalan-dalan kowe mong alos rambut alas pareten komiter minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras bibiku nggih sugeng dalu kadang nem kula Mas Yudi Kancil lah kae ya sene to rene hait lho ah
Sayo. Ya, ya. Hesa, hesa. Ya. Oh iya Pak aku mang. Ya. Nah. Neng oeng oeng. Masuk saat ayo maca guyu. Beh. Dani Chan. He he he. Rianto. Ora melu ya. Tanggoku. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hoi hoi. La na na ning dong. Neng oi he he ta ya lo le